Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi na'maduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina ma yahdihillahu fala mudilla wa ma yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul hakul mubin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa ya ayyuhan nas usikum ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqalallahu ta'ala bil khitabil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin la tafakkarun. Wa qala aidan rabbi shrah li wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Shadaqallahul azim. Amit pasang palimang tabi iladina mugi sinabetno ing iladune. Mugi tinebihno saking tulak sarik siku denaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi kalilahana kawula marak sowan Cumantaka wonten ngarsa jengandika sami awratipun rikalenggahan enjang menika kawula ngemban wuwus pangandikan saking keluarga ageng kadang kula sepuh Ibu Sri Wahyuni Bapak Jumino almarhum sak gotrah kula wangsa. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepundhen para pinisepuh sesepuh miwah haji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang daatuhu kawula pundi. Dumateng para alim dalah para ulama, para ustad lan para kiai lumeberipun dumateng Bapak Haji Ibu Hajah ingkang rinten kalawan dalunipun tansah sinandingan kitab suci wahyuning ilahi ya Rabbi ingkang minangka panuntun kebrating panembahan luhuring budi ingkang tansah tinengga menggah fatwa kesaenanipun. Tan kantun dumateng para pangemban pangbating praja miwah satriyaning negari sae ingkang tansih lumagang karya punapa ingkang sampun purna karya ingkang pantes nampi pakurmatan saha ingkang minangka dados panduan panduwing kawula dasih ingkang daatuh kawula hormati. Tan kantun ugi dumateng wabil khusus ingkang tuhu kinabekten keluarga ageng panjenenganipun pepundhen kula sepuh Bapak Kusno dalah Ibu Yati sak gotrah kula wangsa insyaallah ugi ingkang sanget dipun mulyakaken panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Tinarbuka keparanga langkung rumiyin rikala dangan enjang menika kawula mboten bosan-bosan ugi mboten kasupen tansah ngajak sareng-sareng ngenepaken raos ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manungkul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang sampun ganjar kawilujengan dhateng kita sedaya ugi ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan kanugrahan hidayah tuwin inayahipun katitik rikalenggahan enjang menika. Kula dalah panjenengan sami tasih saged manunggal makempal silaturahim wonten bale wisma pahargyan agung saking pepundhen kula sepuh Bapak Kusno dalah Ibu
Yati Sakukuban kanthi manggih rahayu wilujeng tinebihna saking nirbaya nir ing samikala. Amin. Dene salajengipun selawat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin. Piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah. Ugi piyambakipun ingkang ngasta bimbingan tuntunan miwah ajaran ingkang ginelar wonten syariat agami Islam. Tentunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun kanthi pangajabing sedya. Mugi sedaya ingkang rawuh rikala dangan enjang menika wabil khusus keluarga besar pepundhen kula sepuh Bapak Kusno Ibu Yati Sakukuban. Mugi kagolongaken tiyang-tiyang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Amin. Dumateng para pepundhen bini sepuh sesepuh miwah haji sepuh ingkang lembahing manah pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang daatuhu kawula hormati. Rikalenggahan enjang menika sadaringipun kawula matur kathah. Kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun mboten ateges ing mriki kawula ngicali tata trapsila. Awratipun rikalenggahan enjang menika kawula minangka sulih atur menggah talanging basa saking keluarga kadang kula sepuh Ibu Sri Wahyuni Bapak Jumino almarhum rikalenggahan. Dene ingkang salajengipun hambok bilih ing sakmangke wonten kekirangan kalepatan utawi wonten tumpang sohipun pangandikan kawula anggen kawula masrahaken pinanganten sarimbit saking keluarga panjenenganipun kadang kula sepuh Ibu Sri Wahyuni Bapak Jumino almarhum wonten kekirangan kalepatan sedaya kala mboten sanes awit saking cubrukipun pangertosan kula ugi kirangipun seserepan kula ugi andhapipun pawiyatan kula pramila saking kala pribadi tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangesami dhateng para rawuh sedayanipun. Dene ingkang salajengipun ugi awit saking bombong bebek birawaning penggalih bebasan kajungrukan wukir sari karoban seganten madu Ibu Sri Wahyuni Bapak Jumino almarhum mboten kuwawi matur wonten ngarsa jenengandika sami lumantar kawula mugi-mugi punapa ingkang dados wosing gati rikalenggan enjang menika saged kawula aturaken setunggal mbaka sawiji wonten kekirangan kalupatan samudayanipun kawula tansah nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Dumateng para pinisepuh sesepuh lumeberipun tamu undangan ingkang tuhu bagya mulya ingkang sepindah wonten kalenggahan enjang menika kawula ngaturaken salam menggah taklim. Salam menggah taklim saking keluarga kadang kula sepuh Ibu Sri Wahyuni Bapak Jumino almarhum mugi katur dumateng keluarga ageng pepundhen kula sepuh Bapak Kusno Ibu Yati sagotrah kula wangsa kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene jangkep ingkang nomor kalih kawula ngemban wus pangandikan kapurih hanglarapaken keng putra saha keng putri anak Bagus Agung Setia Utama dalah anak ayu Irna Widiawati wonten kalenggahan kapurih kaaturaken dhateng keluarga pepundhen klusuh Bapak Kusno Ibu Yati sagotrah. Dos pundi anggen nyobade paring ular-ular utawi dos pundi anggen nyobade hanggula wentah keng putra saha keng putri ingkang nembe mawon ngebir wonten ing madyaning bebrayan agung. Sepindah malih sedaya kala wau hanamung kula sumanggaaken dhateng pepundhen kula sepuh Bapak Kusno Ibu Yati sekeluarga. Hambok bilih ing sakmangke keng putra saha keng putri mlebet wewengkon keluarga panjenenganipun
Ibu Sri Wahyuni Bapak Jumino almarhum semanten ugi ingkang ing sakmangke badhe kawula paringi pitedah ingkang sak sae-saenipun. Dening kang salajengipun panyuwun saking panjenenganipun Ibu Sri Wahyuni dalah Bapak Jumino almarhum wonten kanenggahan Ibu Sri Wahyuni sampun nglarapaken kang putrinipun nun injih anak ayu Irna Widyawati kapurih ngrengkuh dados putrinipun kiambak ampun ngantos kaleksanan ingkang winastanan mban cindhe mban siladan hambetak-betakaken antawisipun putra kandung kalih putri menantu mekaten menggah amanah ingkang dipun aturaken dhateng kawula. Dening kang salajengipun dumateng panjenenganipun pepundhen kula sepuh Bapak Kusna Ibu Yati Sakukuban bilih kula saking keluarga panjenenganipun Ibu Sri Wahyuni Bapak Jumino almarhum mboten beto gawan punapa-punapa. Sepindah malih kula mboten beto gawan punapa-punapa hanamung beto rombongan. Rombongan ingkang sanget kathah jumlahipun insyaallah sedayanipun nderek dedonga wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggenipun ngunduh pengantin pepundhen kula sepuh Bapak Kusna Ibu Yati rikalenggan enjang menika purwa madya usana manggih rahayu wilujeng pikantuk berkah ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Dening kang salajengipun ambok pilih kawula sak rombongan ing sakmangke sampun sawetawis wonten ing Balewasma pahargyan pawiwahan saking pepundhen kula sepuh Bapak Kusna Ibu Yati kawula sak rombongan badhe nderek medal pasilan nyuwun pamit saking Balewasma pahargyan. Kawula nyuwun doanipun mugi lampah kula sak rombongan saking Balewasma pahargyan saking keluarga panjenenganipun pepundhen kula sepuh Bapak Kusna keluarga ngantos dumugi keluarga panjenenganipun Ibu Sri Wahyuni Bapak Jumino almarhum tansah manggih yuwana slamet mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Mekaten kala wau menggah atur pasrah saking keluarga panjenenganipun Ibu Sri Wahyuni Bapak Jumino almarhum ingkang saged kawula aturaken kirang saha langkungipun saking kawula tansah nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Sepindah malih sekur gulih ulam lembaran mundhut roti wonten ing kutha Banten. Ambok pilih wonten kalepatan kawula pribadi tansah nyuwun pangapunten. Ingkang akhiripun billahi taufik wal hidayah wal inayah. Usikum wa nafsihi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal sawetahipun kawula wangsulaken dumateng panjenenganipun Bapak Pranoto Hadicara malih. Matur sembah nuwun, nuwun, matur nuwun. Tatas titis tanpa tilas atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Turyanto. Pramila adicara ingkang salajengipun katur panjenenganipun Bapak Haji Abdul Rohim Suwarno supados nampi aturipun panjenenganipun Bapak Turyanto. Sumangga kula sumanggaken. Kala nuwun dumateng para pepundhen, para pinisepuh, sesepuh aji sepuh ingkang kinurmatan dumateng panjenenganipun para bapak, para ibu, para hajah haji dalah santri lan santriwati ingkang nampi kitabing suci ilahi. Saderengipun kula matur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala hadiyalah wa man yudlil fala mudhillalah. Asyhadu an la ilaha illa wahdahu la syarika lah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Wa qala indan la in syakartum la azidanakum
wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man yashkuru fa innal man yashkuru li nafsi ilal akhirin. Kala nuwun dumateng para papunden, para bini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang kinabekten, dumateng panjenenganipun para hajah haji dalah muda-mudi santri lan santriwati ingkang ngambi kitabing suci ilahi. Saderengipun kula matur sepindah tansah ngunjakaken pujalan puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun duwe enjang siang menika syukur alhamdulillah. Sedaya sami-sami kaparingan rahmat nggih marang nikmat kesehatan, nikmat iman, kewarasan sehingga saged kempal manunggal wonten dalipun Bapak Kusno Ibu Yati ingkang saperlu enjang menika panjenengan Bapak Kusno sekeluarga ngucapaken rasa syukur alhamdulillah ing mriki kawula tinangka talingipun atur uga salira panjenengan Bapak Kusno kaliyan Ibu Yati namung aturaken sugeng rawuh lan sugeng lelenggahan ingkang kanthi sekeca rap napa ingkang dados ingkang sampun kadang dening Bapak Kusno sekalian. Dening salajengipun boten kesupen malih salam selawat monggo kita sareng-sareng kita kiramaken dhateng junjunganipun Nabi kita Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang nampi rahmating Gusti Allah Subhanahu wa taala nggih menika rahmatan lil alamin, nabi ingkang beto ajaran ingkang leres wagem Islam. Mugi-mugi sedaya ingkang sampun rawuh sageta menika tansah nderek ajaranipun nampa dados Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang supados manggih makinipun ingkang leres selamat di dunya wal akhirat amin. Dumateng para papunden para sesepuh ingkang kinurmatan ing mriki kawula duka salira saking panjenengan Bapak Kusno nggih menika hanamung napa ingkang sampun dipun aturaken utawi pasrahaken dumateng panjenengan Bapak Turyanto utusan saking panjenengan Ibu Sri Wahyuni Bapak Wito almarhum sekeluarga sak kotah. Namung kula saking atur panjenengan Bapak Kusno namung boten saged napa kemawon nanging tugunipun rombongan Sri penganten kekalih adicara ngunduh kemanten Bapak Kusno sedaya kawula tampi kanthi bombonge manah leganing ati menika Bapak Kusno mboten saged matur kiyambak namung nampi kerawuhanipun sedaya kawula tampi kanthi bombonge manah leganing ati kanthi lenggah ingkang sakeca napa ingkang sampun dipun paringaken rahabi menika ngentosi adicara nggih menika mangke insyaallah dipun hibur Campusari Ringkes Putra Solo ingkang dipundhikani Bapak Giman. Alhamdulillah. Dumateng para papunden para pinesepuh ingkang kinurmatan ing mriki napa ingkang dados pasrahipun Bapak saking Ibu Sri Wahyuni sedaya ingkang dipunparinipun Bapak Turyanto nggih menika kala wau napa ingkang dados menika pasrahipun mbok menawi putra putri Sri penganten kekalih sak menika sampun dugi papan panggenan tiyang sepuh Bapak Kusno sekalian Ibu Yanti wonten ing telapak bumi nggih menika Musada Indah Blok A Biring Romang. Telapak bumi ing mriki panjenenganipun Sri penganten sampun dugi papan saha panggenanipun kawula tampi mugi-mugi Sri penganten kekalih ing mriki sak menika enjang menika kawula tampi sampun dados kewajibanipun menika tiyang sepuh Bapak Kusno kalian Ibu Yanti. Insyaallah
gandeng putra si pengantin kekalih menika tasih perlu bimbingan utawi nasihat. Insyaallah tiyang sepuh kekalih ing mriki menawi Sri pengantin kalih panjenenganipun Agung Setya Utama kalian Erna Widyawati menika wonten tiyang sepah mriki menika tanggung jawab tiyang sepah mriki perlu tuntunan lan bimbingan. Mbok menawi mangke sowan wonten panjenenganipun Ibu Sri Wijayanti Bapak Mito almarhum pramila ugi tasih perlu bimbingan utawi nasihat amargi putra-putri menika benjang ingkang supados sampun dumugi titi wancinipun menika sampun nginjak utawi uripipun kabebrayan medang lawang piyambak pramila mbok menawi tasih perlu bimbingan tiyang sepuh kalih nuwun inggih para bapak sekalian nanging donga pangestunipun sedaya rombongan kala wau lan sedaya para rawuh ingkang wonten dalem Bapak Kusna niki enjang siang menika namung dipun suwuni donga pangestunipun ingkang supados Sri pengantin kekalih sageta runtungan rukun dumuginipun kaken ninen-ninen mugia dados keluarga ingkang migunaning tumrating bangsa lan negari utawi mugi-mugi dados keluarga ingkang kangge tuntunan ingkang migunaning nggih tumrating keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah insyaallah amin. Pramila ing waksana boten perlu kathah anggen kala nampi aturipun dipun ingkang dipun saliraken Bapak Tur Nur Tur Cahya nggih Tur Yanto kala wau namung saged kula nampi namung mekaten mbok bilih wonten kekirangan kelepatan anggen kala matur kirang jenjeng ceweting atur anggen kala ngendikan kaula manungsa limrah nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa upami amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Kusna anggenipun nggih menika bebisanan enjang menika kalian Ibu Sri Wahyuni ugi sageta nambah ngeraketaken seduluran anggenipun urip gesang wonten ing ngalam donyanipun. Salajengipun saderengipun kawula nderekaken nggih menika aturipun Bapak Kusna sekalian ngaturaken salam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugia salamipun Bapak Kusna sekalian Ibu namung cekap ngeten mangke mugi-mugi kunduripun rombongan Sri pengantin kekal pangombyong saking keluarga ageng Ibu Sri Wahyuni Bapak Wito sekeluarga mugi-mugi kunduripun dumuginipun papan panggenanipun manggih karaharya wilujeng boten wonten lir guda lir boyo punapa-punapa insyaallah amin amin ya rabbal alamin. Mugia anggenipun ngebyur menika semangat kali Bapak sekali sageta pikantuk rahayu wilujeng fid dunya wal akhirat. Cekak semanten atur kula billahi taufik wal hidayah wallahu wafiq ilal muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun purna menggah atur panampi saking panjenengan Bapak Haji Abdul Rohim Suwarno. Kunjuk dumateng para pengombyong pengantin sedaya kasuwun hangrah gehapi hidangan ingkang sampun sumadyo wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wekdal sapanggihan kawula sumbangaaken sumangga.
campur sari kang kabyarasa dumadi saking rong warni roncong tuen karawitan para kadang putra Solo sami ore-ore budaya luhur murih ngrembaka slamenya ngumandangi Nuswantara kang kabyarasa swaranipun putra Solo nyambut gawe cong HP-ne selehke nyambut gawe dhisik bayaran eling bayaran campur sari putra Solo sami uri kabudayan kita sami nembok selaminya memandangi Nusantara
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun sumratur wonten ngarsa handika para pepundhen sepuh bini sepuh sumrambah dumateng para tamu kakung putri boten katang lempen kunjuk dumateng para pengombyong penganten ingkang kawula hormati saha kula tresnani. Ing mriki kula sak rombongan ngaturaken sugeng siang sugeng pinanggih malih lumantar ombaking swasana wileting irama paguyuban campur sari ringkas putra Solo ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Bendot saha Mas Ben. Alamat wonten mburi niku maca dhewe. Nah, kesuwen ado-ado ae. Sugeng siang sugeng pepanggihan kalih kula sarombongan. Dene kula sarombongan kabisi sowan wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Kusna dalah Ibu Yati. Saperlu panjenenganipun Bapak Kusna dalah Ibu Yati gadhah hajat miwaha putra-putri kinasih. Bayang putra bayang putri kinasihipun ing mriki nyuwun donga berkah pangestu panjenengan para rawuh sedaya. Mugi-mugi anggenipun badhe gebir gebir wonten alaming bebrayan. Mugi-mugi dadosa kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Para tamu kakung sumawon putri ingkang tansah kinurmatan mugi dadosa ing pamriksa dene kula sak rombongan kapiji sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Angka sepindhah kula sak rombongan kasuwun derek mangayu bagya anggenipun hanggadhahi hajat jangkep angka kalih. Kula sak rombongan kasuwun caos panglipur wonten ngarsa panjenengan sedaya arupi tembang-tembang manasuka basa Jawi. Namung mbok bilih anggen kawula samangke atur pasugatan tembang-tembang samangke kirang nuju prana mugi-mugi diagung pangsama panjenengan sedaya dumateng kula sak rombongan. Pramila ing mriki boten panjang lebar anggen kawula matur wonten ngarsa panjenengan. Mbok pilih wonten sisip tembung kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksama ingkang tanpa pepindhan usana sugeng lenggah ingkang sakeca sinambi mirsani saha midhangetaken ombak ing swasana wileting irama paguyuban campur sari ringkas putra Solo ingkang dipun pimpin panjenenganipun Kang Mas Bendot sumangga.
Kunjuk dumateng para pangombyong temanten ingkang badhe ngersakaken foto-foto kasuwun merapat dhateng pelaminan. Keluang suli malih kunjuk dumateng para pangombyong ingkang badhe ngersakaken foto sesarengan Sri pengantin sarimbit kasuwun merapat kelaminan. Cakaing agama imam wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah sing tumamina luwe sempurna yen berjamaah Subuh luhur lan asar salat yang tiga nyegah tindak kang mungkar Maghrib lan isya cangkepe kayo kang ditambah salat sunate aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal masrah sing kuasa yen kemareng besok mung kasuwarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wancine tanah sadi eleke wis wayahe padha nindakake asal wis kumandang wayahe sampeyan netapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakaing agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah sing tumanina luwe sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat yang tiga nyegah tindak kang mungkar Maghrib lan isya cangkepe kayo kang ditambah salat sunate aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo
nggih matur nuwun. Kunjuk dumateng para tamu ingkang disuwun foto-foto kalian temanten sarimbit. Angka sepindah panjenipun Bapak Heri dalah sak kulawarga nggih. Sekalian panjenipun Bapak Samto sekalian, Wandi sekalian. Sing sampun para pangambyong penganten, mungkin sampun foto kantos niki keluargane. Oh, keluargane sing. Oh, wingkingan mawon. Oh. Kunjuk dumateng para pangambyong temanten ingkang dereng foto-foto kasumanggaaken. Sumangga badhe dipun ambil pendet gambare. Nah. Ayo, Cak. Gelo arek. Nah, master gelo. Saiki. Oke. Esah wigo. Esah ta, Mbak. Sepote janyo saderengipun kula ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para tamu. Mugi-mugi mboten bosen nggih. Mau dalu ketemu sakniki ketemu nggih Pak nggih. Mau dalu kalih-kalista sak menika kalian campur sari Ringkas Putra Solo. Pimpinanipun Mas Ben. Mas Ben. Saya ganteng dhewe kan lho Mas. Iya. Nah ora dingonokke aku kena dijobne lho Mas. Wo ngono. Tenan kok. Monggo katur Pak Tur. Langgamipun, langgam apa iki Mas? Apa seragenan? Nyuwun gelo Kang Mas. Ya, sak gedruk-gedruk. Iki penjalukane anu. Nggih. Tak karepku. pancen wis ora tresno mbok yo matur kandha sing prasaja aja gawe lara ati aku ora
bakal gondeli. Jan, suaranya Pak Turki ternyata ya. Jan, kesengsem aku. Aja dilem iki lho wong isin malah. Nah, belum nyanyi iki bejo kok ya. Apa iki lan Nggon goleki mung abote kepengin ketemu nadyan ado taparane mung nuruti karepe ati. Wis ora tresno mbok yo matur kandha sing prasaja aja gawe lara ati aku ora bakal gondeli. Mas Wahyu, nek ngorjen sing apik lho. Ana sainganmu lho. Gawane kok. Gawane kok tak Njarsari. Aku minder aku. Sugeng siang Mas Gondrong. Mbak Is juga. Apa iki lala
Para tamu kakung Sumawana Putri ingkang tansah kinurmatan, ing mriki ingkang badhe dipun kersakaken foto-foto sareng Sri penganten. Angka sepindah panjenipun Bapak Heri sekalian, jangkep angka kalih panjenipun Bapak Santo sekalian, angka 3 panjenipun Bapak Wandi sekalian, ingkang angka sekawan panjenipun Bapak Pandi dalah nyonya, ingkang angka gangsal panjenipun Bapak Darto dalah nyonya, ingkang angka 6 keluarga semua. Disuwun untuk foto-foto, terus keluarga anak saking sinten menika nggih. Ingkang salajengipun panjenengan Bapak Yanto sekalian, ingkang salajengipun Bapak Eko Dayadi sekalian, ingkang salajengipun keluarga ingkang saking Baru, dene ingkang wekasan keluarga besar KKJA wilayah mriki, ingkang sampun kasebat asmanipun supados merapat wonten ing pelaminan badhe dipun ambil gambarnya, matur nuwun. Kunjuk dumateng hiburan Putra Solo, kawula sumanggaken sumangga. Nyidam sari kekitung memanes kaya kembang kang hamulat sekar kepengen ngisep matune brangeng swara rom ya manten lagi karon yenira memet prana duku sumo ayu prasasat nandang kunjono Norajena tan kepenak ambun tosi henget marang sang Ragna umpama sliramu sekar melati aku kembang jam sari
sliramu margi wong manis aku kan bakal lewati sineksan lintang eluku semono janji prasetyane ati tansah cuman keleng netra linasa karo rasaning griya mitur rasa jagat raya kalingan uker lan samudra memanisi hati hati-hati selawase nalikane roing dalu atiku lam-lameng siraya ayu nganti mati ora bakal lali langkah ini tak mlaku
Ngerti-ngerti ora bakal lali lakai pake laku. Matur nuwun, matur nuwun. Nyidam sari sampun kapiyarsa wonten rasa panjenengan sedaya para tamu kakung Sumawana Putri ingkang sami rawuh. Mugi tembang kala wau nuju pranasa saged dados jambi saya. Ingkang salajengipun menika Mbak Luk-luk monggo. Setya tuhu. Duh wong manis deh. Setya tuhu. Pamit panggung. Monggo Pak MC mriki to, Pak. Mboten ketemu iki lho. Napa ngagem bawa to niki? Nggih, monggo. Oh, ngagem bawa. Aku ya tak krungu sithik-sithik. Wis suwi wong tak walik iki sakwene rak tak tinggal iki apa isih iso bawa apa to durung ngono. Ora ana sing ngajari kok ya. Ora ana Pak Eko jan. Wah, ya ora ngono ya. Paten obor. Ya, ayo. Ndang bawa saithik-saithik ya. Pamintaku ya. Hah? Monggo. Kok monggo. Pamintaku Injih Kajang Mas. Nimasitase Yup yup. hatta teruntut tansah reruntungan hing sarina sawengine jajal suara wedok kaya ngapa Aku ya ditasi. tatan iki Tanah kengkang ora yo ngono lamun ada hati yen cedak tansah mulat Iya nek cedak ya tanah samulat sida Pindo mimi Indomie lana mentono hayo ayo bareng Kang Mas ana tepi wajib sida Sito hasep
Ya wis. Suwi aku Mas. 75. Ora apa-apa 75. Bisa sing marahi Pak Eko ya. Pak Eko suwi ora tau diwarai. Galo. Aku akan setia satu wet ambil nganti saiki Tondo yakti masak sane rikalane yang katarat lampat tebih datang Mugante Mugianto Berdasari Widi Ngomong karasa Campursari Putra Solo Sessangan kalian campur sari ringkes Yu Putra Solo Tresno Tresno Sunset apa? Studio Syuting Foto Tresno Ketik Tresno Moro ngek urkur-urkan karo aku kok Galo Aku kan setia satu wit saiki
pondo yakin pasek sendi rikalane ngangkat alat lampat tebe tatan lesu ora apa-apa alon-alon Alon-alon ya, Pak. alon-alon susir ayo pinter ya nalane ya Mugi antuk berkahe wiji matur nuwun para tamu kagem Sumawana Putri ingkang tansah kinurmatan tembang Setya Tuhu sampun kader wonten ngersa panjenengan sedaya mugi-mugi tembang kala wau nuju prana saha saged dados jampi saya konjuk dumateng para tamu kakung putri ingkang sami rawuh nampung mbok pilih kirang nuju prana mugi diageng pangaksama panjenengan sedaya dumateng kula sak rombongan. Ki Mbak ya iso nyanyi ya. Nah, dites harus dites ya. Nah, monggo. Nah. Kene mau jawilane apa Mas? Caping gunung. Langgam caping gunung. Cunduk mentul Pak D. Oh, kene jaluk cunduk mentul are. Jaluk nena. Niku sampean mengke. Ya, engko bar iki baru caping gunung ora masalah. Cunduk mentul. Nena serakinean. Ya. Cunduk mentul ya Mas. Cunduk mentul. Senengane bangsa sing mentul-mentul. Nah. Hah? Posek dilongkas urung luhur. Sing kurang setengah jam. Desih sarengan kalian campur sari Putra Solo, pimpinan panjenengan Mas Bidot. Ya yo. Kalau ayune tanguci wani adeni
Putri Sukawati kandes luas Putri yang utami iki lagu etan kok ya. Duh Kusuma. Amung trimo janjine ati matur nuwun
Ya terima lowong ana kancane. Timbangane nek dhewe sang saya aku mau kenalan jenenge sapa ya? Asmane sinten, Mbak? Mbak Menuk Pak D. Mbak Menuk. Wah, Menuk tenan iki. Wah, Iya, iya. oh Mbak Sapa Menuk. sih? Oh. Wah. Ora. Aja ngono. Oh, Mbak Menuk. Nggih, matur nuwun menika kala wau. Setunggaling tembang cunduk mentul ingkang kasariran panjenenganipun Mbak Menunuk nggih, matur nuwun. Mugi-mugi nuju pranasa saged dados jambi saya. Iki gilirane tekan kene iki. Balik meneh. Ya. Dute ora nggo apa? Ya ora ngono kok ya dalute kudu rata ya. Kalau ora turu kok wis ora apa-apa. Ya. Monggo. Sing iki Mbak sapa iki jenenge Mbak ya? Erika. Mau urung tak kenalke kok ya. Menika Mbak Erika. Nomor teleponnya kula dereng disukani ya. Dereng kenalan ya. Lagi iki jenenge wong penyanyine ajaran kabeh iki sawangane menurut sawangane tapi mbok nek nyatane aku dhewe ora ngerti ya. Wong sakwene nang Makassar 79 ya seprene ya lagi ketemu kok ya. Matur nuwun. Nderek ngregengaken sasana ing Rikalenggan. Jalukane apa, Mbak? Caping gunung. Caping gunung. Wah. Ya, mayar-mayar. Nana. Nek garap pelok wis ora, Mas. Nah, iki saiki Mas Wahyu Gunti. Peloke jajal nuthuk peloke piye? Nah, pelok barang. Nah. Nana. Sabar. Nah, ya. Ya, jajal gen rada munggah ngono lho. Nah, sing dhuwur-dhuwur tok engko bar dhuwur lagi ngisor apa wae ya. Nah. Nana. Saben bengi nyawang Jenglengane Sarah. Ora. Ngono. Ya. Oh, ngono. Yen memajang mung nganggo jaler kuning kembang wae weton jajal wetoke suarane kaya ngapa. Patitan ya iso. Oh, kene dangdut to. Oh, sirku ya gen rada iso nyerempet-nyerempet sithik. Kembang wae wetan gunung tak pelorot ke isan ya. Pacitan sarwi panas udan cendek lemu dhuwur ya lemu nek kelemon kelangan model wah panas udan
Aling-aling cabeng gunung Natyan waton Sarawi Sarwi po Sarto Oh Sarto Natyan waton Sarata Hinumane piye Hinumane banyu bane yo sajal kendange digawe dandut yo nganggo koplo yo kena ya oh digalem bae langgam koplo adek zaman berjuang jura kelingan anak lanang yen tak obeni ning saiki apa jarene wis menang keturutan serti kadang biar nate janji saiki apa jagung yen mendung tak silih capek gunung wah ya elok tenan iki wah iki jare sing angel-angel lisan wae to dadi engko nek entuk PR sing angel ora kaget Sekar bisa nyalang padha lara
ing saiki apa lali nang gunung tak cadongi sekejap yen metu tak silih capek gelo terus ke pemandek lagi adan Hah? Oh kurang sithik Sokoro bisa nyawang gunung desa tapi para tamu kakung Sumawana Putri ingkang tansah kinurmatan menika kala wau setunggaling tembang Caping Gunung sampun kapiyarsa mugi-mugi nuju prana saha sageta dados campi saya kegandhengan wektalipun nembe salat zuhur pramila hiburan badhe samene sawetawis samangke sabibaripun salat zuhur badhe kalajengaken malih sugeng lenggah ingkang sakeca sumangga.